Nyedam Sari Mas. Nah niki nembe Ketaman Asmara. Wong loro apa wong siji? Nek loro tak pasangne karo Gatot. Nyomagake. Gatot, kowe lek sing nganggo blungkon. Blangkon. Kok blungkon? Genti blangkon aku ora diomongi. Duh wong ayu. Kowe njaluk apa sayang? Angger ora medun njaluk medune lintang karo rembulan tak turuti. Apa-apa? Angger ora nyuwun mudune lintang lan rembulan tak turuti. Saestu. PCX mbok turuti. Alah jangankan PCX. Motor pedotan tak tukokno. Oh matur nuwun. Pedotan ta ya. Pepujane ngati. Kaya ngene wong nandang asmara suarane blera-blera Tangan kok mambune telek lencung ki mau ijik apa ora to Mas? apa toh waku dewe sejatosipun kula nggih sami ngraosaken tresna kalian panjenengan Kang Mas. Bu, nun sewu aku ndredeg kok Bu, aku Joko ngetero gandrung ini aku lah ya jeneng ndredeg. Kok terus nggih biasa ning kene iki piye to? Aku wedi aku winginane. Wedi karo sapa? Winginane nun sewu main teng mriku ketoprak gendho carita aku kenal ngene iki angklopku ilang kok. Mbak kira aku copet apa piye? Sembrono. Duh dewa jawatan Pak Suasi, nun sewu. Niki cara Mbak Yuni tak ibaratno cara iwak bukur iki. Iwak bukur? Bukur sing diluru wong ngerang pirang-pirang. Kok iso iwak bukur? Iwake apik regane larang. Apik regane larang, matur nuwun Kang Mas. Bukur regane larang. Sing ngomong lho sapa? Lho sing ngomong aku ngene Ndul. Rata-rata lele. Kok ora tata? Ala 5.000 entuk rong plastik. Berarti ora tau menyang, Wak. Gundul ora tau menyang nggih. Berarti nandakno. Ana kok bukur kok seplastik 5.000. Bukur itu bukan kerang, Kakak. Apa? Ya ibu bukur. Ngono. Banger keliru. Lanjut. Besok kapan? Saiki wae. Katekan jejer lan wong bagus Di video sing di omah. lah pripun ra nggih bagus tenan to menika. Bagus nek wedaan. Nek omah ya kaya apa, Mas? Alang pegane alang-alang mawon kok. Nggih penggane menyang. Umpamakna irona kodo tanpa prau sasat sara ing Jaladri ngidam sari asmara
do ngidam son. Meneng ae ndul kowe ora usah cemburu ki meneng ae. Sesarengan kalian sejati campur sari. Kowe ada cerak-cerak grup yo ah. Ayo aja ah. Gatot. Apa Pak Gundul? Iki Pak Suwasi sak keluarga kanjen bina kasih. Lah aku ngalah Pripun Pak Gundul? Cara aku iso kelah aku kelah karo sing urip. Gatot teko terus disalami wong sakmono akeh. Penyanyi-penyanyi teko do disalami wong sakmono akeh. Lah aku lho teko lho. Jamur ning ngene. Menawa kene iki dari penyanyi-penyanyi anjen asli, lah aku didarani wong nyuloh tekek menawa. Mboten. Niku mbae wau sing nyawar. Ibu, Niku Matur sembah nuwun sanget menika Bunda. Umi. Kula wau dipeseni ngersakake Apa, Nduk? tembang jambu alas. jambu alas, Umi aja. Mangke jambu alas namine wonten. sinten? Namine sinten, Bu? Lho, wong wedok kok jenenge Pardono. Katuran asma sinten, Bu? Kowe Alah. Gatot aja gejek kae kowe nganti lali jenenge iku lho. Mun tajak kenalan meneng SK hukum nang ae. Namine sinten? Alah iya. Nggih. Nggih niku wau. Namine sinten? Nggih Oh niku wau. Nggih, ibu niku wau. Monggo kalajengaken. Ngersake jambu alas nggih mangke Mas Gatot nggih. Kali Mas Gatot sing bari. Alah kali Pak Gundul mboten napa-napa. Upama aku bari ya seneng nyanyi le. Lah rupaku kocar-kacir sing nyawangi lho nek engko. Pring jangane bung, Nek ngono, iki gending durung rampung. monggo kalajengaken. Yo yo. Ayo yo. Untuk sedaya para tamu undangan, juga kerabi menapa ingkang dados pasuganipun ingkang damel gegati.
dasar bocah ayu, suarane tenan. Ngene iki upama dijak becak anjen laris. Iki lho oleh ngalembono wis dialembono kok terus dijak becak piye to, Pak? Embuh, lah kok nek ora ana tanggapan becak lah ya ora apa-apa. Dek Yuni, Nggih pripun Kang mbah Mas? niku wau Nggih. wis rogoh-rogoh meneh. Wis raga-raga meneh. Tenang wae. Sing endi ta? Ya niku wau, namine sing niku wau wae. Ibu niku wau. Lah nggih namine niku wau. Ibu niku wau. Tenang, dhuwit iku sak tas iku dhuwit kabeh. Alhamdulillah. Semboyange piantun ngerang. Kula niku mantep mriki bolak-balik. Nggih. Dhuwit dipakakno pitik ora doyan. Ya ampun. Nggih. Duit dipakake pitik. Dhuwit dipakakno pitik ora doyan lha apa ora gek nyawer. Potongan kaya motor-motoran. Ana duit ditepakno pitik. Sik ta urus Plete. Ngusik. Piye? Sampan ngenyak kaya apa jajal? Motor-motoran. Lah daripada kowe kaya cilok. Bojoku yo ngomong ngono. Lanjut. Ada